ati yen aku nganti ra lakon melu duweni ya ya la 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 Jambu alas de kulite ijo sing tiga kasawis duwe bojo ada gula ada semut durung janda aja direbut sumeneng batin yen kula sida dikawin susalan seneng barang-barang dilakoni yo tak kabel yo sumeneng batin yen kula sida dikawin tekad-tekadi ora bakal luru ganti jambu alas de manis rasane nadyan tilas tanteni ranjane sayange wis duwe bojo ya diloro nanging aku mbak yu wis kebacut tresno mbak selamat nelongso rasane ati yen aku ora melu lakon duwe ayo mbak selamat tak rokoe dhewe mbak yo jambu alas kulite ijo sing tiga kasawis duwe bojo ada gula ada semut durung londo jedirebut sumbang batin yen kula sida dikawin tekad ati ora bakal luru ganti Mbak Slamet la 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 Suma wis janji arep sehidup sumati ala tekad ati ora bakal luru ganti jambu alas manis rasane nadyan tilas tanteni randane sayange wis duwe bojo mbak dia diloro nanging aku wis kebacut tresno ana langso rasane ati Jos. Pak Slamet matur nuwun. Pak Kabul, ampun kandha priyen ditelaske riyen lho. Kesel mengke kula pijeti. Mengke kula susoni ya ngono ya itu ya. Ayo mengko diparingi susu sak bubuke lho, Mbak. Iki matur nuwun Pak paringi. Matur nuwun karo Pak matur ampun diparingi saweran semono akeh. Satu lagi Mbak Yu, iki pamundutane mau aja dipleroki. Oh, dipleroki. Pak De, ana apa meneh Pak De? Kula mau dereng jenengan paringi dhuwit lho kula. Aku kan dikeki. Napa? Liwong. Ya dimedle nggih, aja diplereki dimedle liwong. Heeh, ngono ae. Piye? Liwonge ajeng reokan apa jeng? Oh nggih. Nggih, liwong. Liwong mundhe aja dipleroki ngono. Ya, keneng. Langsung dikoplo. Nggih. Ayo Mbak Yu, ayo jumeneng sik yuk. Ngono kan? Heeh. Yo. Bapak, tak kei lenom. Jenengan mriki, Bu. Mriki. Oke ya. Ketemu, uang bagus dan